teng mriku Nggih. paken napa niku bokor di uwure ula gedhe mun. Ula gedhe niku mun ngrupaken emas nian. Mriki dumet emas kan pokoke dibukaken mesti yang dolek niku kali endang niku lho. Kadang ali-ali sing kathah. Oh, bekase jaman riyin ngoten nah. Nggih, nenten sing paken benik nenten kelip-kelip nginagane pasir niku. Urek-urek ngeten. Nemu ala-ali niku. Motone nrocok kaya banyu ngoten. Sing teng mriki biyen enten wit kemuning. Mriki enten pusakane kula bukaaken pun medal mun murup mudik enten. Nggih, keris merambat ngeten terus langsung pun lor. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Niki badhe pirsa napa niki ten Lebet niki, Mbah? Niku besaran makam biasa nih, Makam umum desa WW. Monggo mlebet ten Lebet niku wonten napa mawon, Mbah? Menurut kisah mitose niku pripun? Assalamualaikum ya ahli kubur. Sing teng mriki biyen enten wit kemuning. Mriki enten pusakane kula bukaaken Pak Ujud niku. Sing mriku bawa enten Pak Ujud. Lho ngoten pun medal niku lho. Pun medal mun murup mudik enten. Kula kandhane mboten meni ngoten ya. Makane niku nggih dukun. Padahal dukun juga. Niku bentuke napa pusakane? Keris nih. Keris. Nggih, keris merambat ngeten terus langsung pun loro teng kirangan medal lumatun kula enek ngoten langsung mati niku wite niku. Wite niku. Nggih. German ngene teng mriku. Nggih. Ah, Napa niku, Mbah? niku sing dirupaken napa niku bokor. Bokor. Nggih. Nek bokor niki nyata nggih nate dipendet ngoten nggih bokore. Nggih mun ketok tapi waune mun kula teng pundan mriku. Oh. Ngeten lho. Wis bokor iku ketokno. Tapi ojo oleh dikenekno. Mboten ngantuk dipendet. Mboten ngantuk dinampakaken. Masih dibiosi nggih tetep niku, tetep ilang malih. Duduk malih nganti sak seumur ampun. Okay. Terus ngoten niku. Tapi ula napa niku mun di uwure ula gedhe mun. Oh. Ula gedhe niku mun ngrupaken emas nggih. Nggih. Mbah niki kan kathah sing damel batu nisan, batune niku batu candi kados nggih ta. Wageng niki Mbah, kados ngeten niki. Oh, niki ya niki nggih asale niki kuburan niki. Berarti ndoduk ngoten terus nemokaken ngoten. Nggih teng niki pokok pangkite. Iki lho niku perek mriku. Nggih, kuwatah. Niku mboten enten niku mun. Dadi kathah tiyang sing ndoduk niki mesti nemokaken. Nggih teng kebon-kebon niku nggih ngoten niku. Kuwatah yang Ini mriki. kata benda kerajaan ngoten nggih Nggih. niku. Nah ngoten nek biyen mun atus dikeker. Dikekeri niku tiyang mriki simbakan duduki tiyang mriki tapi nggih bayari berbekalan niku lho. Nggih. Mun duduk mun wis ketok niku mun nggonane ngene-ngene iki nggone jog-jogan teng mriku sing mriku jog-jogan ngeten nggih ngupaken batu gilang teng karangan bapak niku ngoten. Wonten. Nggih. Niki. Batu gilang niku pun di foto teng mriku lho asline ngoten. Dimoti dicucuki pun. Sing ngeten tulisane Jawa ngoten. nggih Jawa Kuno. nggih. Jawa ngene niku. Terus sing berbakalan lah sing ngeten sing tulisan napa niku Jawane niku napa ngarane niku? Yen ngaran. Aksara Jawa. Nen? Aksara prasasti. Teng pundi, Mbah? Niku pun dimati teng mriku Jombang Perak biyen.
Zaman nyembang barang bangun-bangun ngoten biyen. Niku tusung mriki mboten tumbas watu nduk mriki niku. Oh alah. Dumut tiyang kathah ngoten niku. Damel proyek. Nggih, tapi tiyang mriki lebene kathah podhok teng kebon-kebon ngoten tumpukan watu ngoten niku. Oh ngoten kathah. Nggih. Ati diriciki montor ado-ado ngoten niku dipethok niku pun. Nek terus mbah-mbah riyen ibu jenengan ceritane ana apa kok kathah ngoten niku? Napa mriki niku kados istanane kerajaan? Nggih. Oh niku nggih nek mantun niki pokoke mantun niki pundi? Daerah Malang pundi niku? Pundi Mbah? Singosari, Singosari. Singosari terus nggih mandhape nggih. Mriku lintang mriku atas lintang macem mriku mungkin mriki duke. Iki pun ler mriki. Nggih. Kula wau nyiratine teng mriku nggih. Mriku pokoke cok kene duduki dikae duduk dikeker mantun sing ngekeri purbakal niku terus niki kae duduk ngono. Oh ngoten. Nemokaken napa mawon purbakala? Napa? Purbakala nemokaken napa mawon? Alah. Napa sing dibeto napa mek kreweng tok niki sing beto. Oh alah. Sak pernane kreweng niku disemproti ditemen di beto mantuk. Sing bahan sing kuno-kuno niku lho. Nggih, gerabah-gerabah ngoten nggih. Nggih. Berarti pemukiman kuno mriki riyen. Nah, terus sing nanti ditemokaken emas niku, Pak. Nen? Nek Temokaken emas niku teng pundi? Oh, teng mriku. Masih mriki nggih kathah nggih mas teng pangan cilik lho. Mriki dumet lho emas kan. Pokoke dibukakaken mesti tiyang dolek niku kali endang niku lho. Nggih. niku tahun pinten kathah tiyang pados ngoten niku? Kula niku tahun pinten nggih? 70-an men. Kula pados niku arek-arek niku lak nggih ngoten niku ah. Saleke gelem kula kan kae mancake dhewe saleke nggih mboten purun. Terus sing mboten purun niku kadang butuh keluarga ngoten niku lho. Nggih niku sing kula wedhekaken niku tadi. Terus mantun kula suku malih kula singgahaken kula kan nyinggahaken niku. Terus ilang belas lare nduduki niku ngene katan niku. Nduduki gampangan ngeten iki kebon teng kebon niku lho. Kula lha apa takut sampean kok gak melok duduk. Gak melok nguwaki kenan. Gak aku mek ndelok tok. Tak arek engko iso oleh takane jek ana sing oleh ya kurang temen mbak aku jawab mang mengi ngaten lho. Lho ngono gambik lohor kula tumbuki. Isuk gambik lohor. Mboten oleh sita-sita. Niku merupakan napa? Lho nggih Mas, nggih kadang ali-ali sing kathah niku. Oh, bekase jaman riyen ngoten ah. Nggih, enten sing godoran, enten sing paken benik. Tapi tas niki ngoten lare wewe mriku lare ajeng patus pasir teng kali. Wan, awas yo arek ana sing oleh rezeki engko. Iya sakit. Iya wis sing awas kan kok ngono. Arek tasik kembul-kembul teng ajeng ndelok pasir niku. Lho pungkasane arek teng meter termesti. Enten kelip nginakane pasir niku. Duruk-uruk ngenen. Nemu ala-ali niku. Gede wong motone nrocok kaya banyu ngoten. Lho motone dicukit ngenten lho mecetat niku mboten karuan. Cukit ngene omah niku. Terus didol niku Pajeng pinten? sing aki tok niku lho niku lho. Daun bantakan tok 3 juta. Kathah berarti Nggih. puluhan juta pajenge. Nggih kliwat paling. Wong nang Liswati niku ngoten, Liswati niku duduk watu teng mriku lidi kula ngisakaken nang lidi. Awas lidi kok ada rezeki apa kut. Iku lho watu gedhe udah. Iya nek iso nuthuk. Nek gak iso kate rezeki teko ndi? Salah tak ewangi nyungkil. Lho, menurut kula mending rutu kula duka. Alali. Tapi asli ngoten pun ngene kula bujuki yen. Terus ngeten wis awan ya. Kote dolne kok Masku ngomong kok kon sing dodol. Oh iya tak dolne ngene. Lho, bobot 6 gram. 6 gram niku lho warah lidi. Iku alali ku bobot 3 gram lidi. Lho lah kok abot kok wong goblok iki. Lho niku lho ben oleh 3 gram sing 3 gram warah 3 gram tasik parudang tuwike.
niku cerita kados ngoten niku kuondang ten pundi-pundi nggih. Nggih. Sampai terus dijagi daerah niki. Niku wong anjane masih ke cerita koyo ngeten niku lho, ngoten nggih. Lah ndek pundi-pundi simpun. Nggih. Lah wong tiyang Sumatera tiyang ngene kula nih, sing moro sing lor-lor sing adat-adat sing kathah niku. Nek mriki daerah ngembeni sak ngawalor mun langan kula sak ngilen bareng niku. Oh, nedhi tombo ten jenengan nggih ya. Nggih. Pokoke dibel ngeten wis kula moro ngeten. Nek belen tengah anak kula. Nek kula mboten oleh belian HP lah anak kula. Lah niku makame sinten kok benten ki? Nah niki Yai Lurah sing sepuh niki. Lurah sing paling sepuh. Nggih, paling sepuh. Coba mirsani, Mbak. Mbak Mustopo. Lurah pertama nggih. Nggih. Lho nggih, Mbah. Niku nggih kathah watu boto nggih, Mbah. Lho? Tumpuk-tumpuk niku, Mbah. Nggih. Enggal makam enggal tapi kuat Nggih. botone nggih. Berarti tiang-tiang ndodok niku sering nemukaken ngoten niku nggih. Nggih Nate sampeyan. mboten sing nemukaken emas. Mboten. Niku. Oh, Nek nduduk Mas nduduk ngeten mboten enten. Mangkane niku sing nggih sing ngataraken ngeten iki. Napa wong enten durkuntine kok mesti kula menten. Nggih. Bukaken bumi niku lho. Nggih. Mboten purun tiyang mriki niku. Nek mboten kula. Ngoten. Nek kula sing bukaken gelis. Oh, ngoten. Turun nek tiang-tiang turun lemah pasir makan lemah biasa. Kok diangeli ngoten. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Nek mboten jenengan niku mboten Nggih. lancar ngoten nggih ngeduke. Nggih. Lha niki jenenge niku. Amin. Sutomo deh Pak Lurah Sutomo. Pak Sutomo. Lurah Niki- pertama nggih. Lungit nih. Ini cara wong biyen iki. Lungite pripun niki? Oh, nanti ketukaran omas jajar teluman colot Griya bulu sampe mencolot. ngarep nih sakit. Kalau kere-kere ngeten niku ayo kapiwara ngoten niku. Tiang sakti niki. Lurah sakti. Nggih. Lu enten yang mriki nggih sing sakti enten. Biyen terus Bapak. Nek gelut niku wis dinotet. Ale samurai nu. Sabetan samurai murup-murup ngoten. Nek wis pegel ngoten nggih. Leren. Leren wis kapan maneh ngoten. Mboten wonten sing pecah. ngoten. Mboten enten. Di luar nalar memang orang zaman dahulu nih. Nggih. Wis banyak banget nih kula tingali batu boto Mbah niku, Mbah. Loh, ada yang batu andesit, Mbah. Den? Batu watu kotak niku. Niki. Nggih. Ngenten iki. Niki watu niki. Nggih, watu kotak. Kali setengah jenenge grione jenengan, Mbak. Oh niki gilang nih. Nggih, watu gilang. Lah niki boto sak menten ageng ya, Mbah. Nggih. Niki duduk teng niki lho tas niki. Oh iya nggih. Tasih utuh-utuh lho, Mbah niki nggih. Wah, kena kembali, Mbak. Loh, kau wandel. Lho niki enten sing kandel malih. Oh nggih. Gilang blok pundi enten sing kandel malih. Nggih, nggih. Niki enten lho, kados seris ngoten lho. Pondasi ngoten ah. Nggih, penasi Nek menurut jenengan napa niku? nggih, Pondasine kerajaan, nggih. omahe griyane napa? Nggih. Raja ngoten ah. Petilasan ngoten cara ngoten. Napa nggih? Mek singgahe niku lho singgahe Prabu. Tempat singgahe mawon megah Nggih. ngoten nggih. Nggih. Nah, nggih. 100 meter persegi nih. Mriku antos niki pagi mriku mun nanti buka danten pun. Terus ngene iki mboten mriki. Pun ben taun niki pun terus pun cara omah pun rusak nemen ngoten lho. Nggih, nggih, nggih. Pun atusan tahun nggih, Mbah. Wis pun kene dandani ngoten. Nggih, nggih. Olane wis Nemen. olahe wong biyen nggih. Karena pangan wis ana niku ya wis iku entuk nggih ya. Nggih. Wong biyen larang pangan. Lah cilan kula niku dina mon mangan pisan. Lah nggih. Wayah magrib tok. Mbah, sampun ngoten mawon, matur suwun nggih informasine. Nggih nggih. Sami-sami.